kabeh njak sepuro aku ya njaluk sepuro. Perkara dhisik aku utang. Sing ndi ta, Bro? Utang duwe, utang duwe. Utang to gak mulai kecaiki utang terus to kowe. Wis nyaur Pakde karo jenengan nyaur. Iku lho Cak please, utang duwe terus aku apa menghindar. Delik. Sinten? Anu, semerap sing anu biasa ta mriki ya? Oh, nggak tahu Mas, saya anggota baru penyanyi ini. Wah, bahasa Indonesia barang. Kan sampean kabeh roh probo. Bayar cicilan. Ya ampun kok kebacut. Kok ya kebacut. Gimana ya itu kok punya utang, Brobo? Di sampeyan Kredit katok. Kredit katok iki lho. Wayahe dijaluk harian, gak mampu, minggonan gak mampu, wulanan. Saiki malah tahunan. Yo iya Melarikan diri Iya. Masalahnya ndelik iku nek wong cilik. Lah sakmene duit nang ndi? Nyamar maksudnya nyamar. Yo sepurane kabeh Cak Ndul, Pak Insap kuwabeh aku njaluk sepuro. Iki momen sing pas tenan awake dhewe njaluk sepuro tentang kesalahane awake dhewe di masa lalu. Terus Aku yang njaluk sepuro, tahu salah, tahu ngapusi, hapus loro, gantian karo iki. Kasih lo. Ya aku berarti jak sepuro pindho aku. Bisa naik. salahmu wakil. Bisa naik. Salah sampai Nek iki salah gak kredito. Petung wong mesti gawe salah. Lah kan jalur sepuro lembur. Lah tiap episode iki mesti gawe masalah. Ya Pokoknya titik permasalahan nang sampean. Lah sampai KUD tutup kan mergo iki salah terus. Ya apa oh, sing endi sih? Salahmu apa sih, Oh? Apa aku loro gantian iki? Oh, pura-pura itu. Eling-eling aku eling-eling ya. Oh iya njaluk aku dhuwit iki dhuwit. Ya, eling-eling kabeh jaluk. Iya. Aku njaluk duit to iku. Iya. Ndi? Wis, tak sepuro. Nggih matur nuwun. Bapakmu, Wis, entekno. entek piye to? Entek critakno kabeh. Akeh sik akeh. Oh, itu dhewe. Duwe salah iki lho. Kleru tukang iki lho. Saking kukuwe, saking Iya. Malah sing iki kliru sih to. sing awakmu nyeluk tukang gedeng ambek tukang pijet kae lho. Sing awakmu kliru kuwi ta? Iki jane sing bener ndi? Iki sapa? Jelas nih. Iki ngono tukang. Genane. Pesenane iki. Oh, iki tukang bangunan. Gak percaya. Pesenane iki. Oh iya. Lah Ndi? Iya aku dikat iki lho. Ya masa kok bermasalah kok kene Iya. Salah. Pijat terus aku akhirnya ditutuki kan. Aku tukange. Yo, eling-eling. Padahal aku gak ngomong tukang bejet. Aku ngomong tukang bejet. Kat. Oh iya bener. Gobok. Berarti sampean kesalahane. Gak. Kek salah tok ket mau. Ya kan iso aku sing salah ya kon. Pokoknya geger. Nah, iku. Ndul. Ya, aku biyen ya tau njaluk sepuro. Lho, kok njaluk sepuro yo. Nyapa kok biyen njaluk sepuro? Lho dhisik. Aku biyen tau njaluk sepuro terus gawe kesalahane. Oh, ngono ta. Salahmu apa? Sing ndi to, Bang? Pas zaman iku lho aku rekrut pegawai. Rekrut pegawai. Perasaan ra tau ono to. Tahun 95 to. Sing ndi to? Kayak ndi sih, Ndul? Kayak kan cerita iki sih. Ceritane Gak iki paling dek main nang ndi lho paling. Nek kamu melu anu liya, Ndul. Malah acara liya, kamu melu acara liya. Eling-eling sih. Iya. Eling-eling entar. Berarti Probono. Iki sapa? Cilono, Hengki ono, ono aku ya ono. Sing ndi to Ndul? Sing acara ndini enggak, gak Iya. acara apa-apa. YouTube Ngomong liyane. Iki apa sampe grup liya awakmu? berarti pas aku anu kok njaluk dhuwit tak nggo tombo. Kaono. Gak ono cerita ngono, gak ono. Njaluk Iki iki ya aku kok. Tombo ta Ndul? Sing tombo kae to? Lah, Tombo kae. Eling. Sing ndi to, Bro? Anggit piling. Kok ketok Gak ono sing njaluk tombo sing cantengen terus gila-gila. aku ndul kae. Iya. Aku berarti njaluk sepuro pas aku nulungi anu Cak Insap iku, nulungi Cak Insap. Ndut gak tau ciloko kok. Gak tau, gak ono. Gak tau ciloko, paling gak tiba, tiba kok paling. Ayo boleh mau gak? Emosi aku. Apa ya apa karepe ya apa? Kabeh-kabeh sing tak critakno kok gak bener. Sawangane aku kok gak diakoni aku nang kene. Ya wis. Kono susulun
Sony kono. Kok nyusul ndi? Wong iki sik berlibur. Wis rekreasi. Timbangane geger-geger gak jelas kaya ngene. Kesalahane awake dhewe wis diungkapne kabeh. Saiki awake dhewe seneng-seneng ae. Seneng. Sing penting padha-padha nyepuro kabeh nol saiki ya. Bersama siapa? Allahu Akbar. Cocok-cocok iki. Kalau Cindy sudah datang berarti Cindy akan membawa kedamaian buat Anda semuanya. Betul tidak? Ini kedamaian juga kebahagiaan. Jaluk sepuro sik. sekali. Jaluk sepuro sik karo Cindy. Kesalahannya apa? Tahu apa? Zaman dhisik Cindy. nyapa to? Gak kuat aku. Sudahlah, Iki Aa. apa iki? Ini tuh isi 2. Ini mie masak kolak. Loh, iki mie. Iya dong, ini mie sari mie isi 2 ayam goreng Lah keremas. ya ambune kok. Iki apa dipangan? Aha. Nah aku poso aku. Oh, Sari dalem sepuro. Lho tapi sotinge kan poso. Iki riyo. Riyo. Aku jujur kok. Gak jujane tuwek maklum. Sik to. Ketoke sesuk. Ketoke anu sesuk nyusul Joni. Nyusul Joni ya. Sotinge kan iki iya ning iki riyo Cak. Iya. Riyo. Apa poso? Riyo iki. Iya tapi sotinge kan poso. Ayo, Pak. Gimana rasanya? Aha. Enak banget. Kremes apa iki? Itu kremesnya ya, pokoknya kremes-kremes. Enak gak sih? Enak. Iya bener, pasti enak sekali. Ini porsinya banyak sekali. Apalagi kalian semuanya di saat-saat seperti ini kan nggak bisa pulang kampung ya. jam lho padahal. Ndak kuat ngempet. Dia melok Bali. Kamu milih bagian di to. Gak demi tayangan aku mokal gak apa-apa. Salut. Ya ngomong aja Ditambahi kok. mokel. Aku asline gak tau mokel. Terus sing mokel kan sing poso, gak poso kok mokel. Iya bener-bener. Ya pokoknya jangan salah Iya. Enak temen. Enak. Sari mie isi 2 ayam goreng kremes ini, kremesnya banyak banget, porsinya banyak banget, cocok banget dibuat makan sama-sama rame-rame. Tapi kan hari ini kan gak boleh ya rame-rame ya, gak boleh pulang kampung, gak masalah. Tapi ini sudah bisa menggantikan. Ini masa-masa PSIS jadi kan. PSBB. Jadi menu lebaran cocok ini menu Betul sekali lebaran. untuk menu di rumah aja, Oh, iya, ya kan di makan rumah di ya. rumah aja. Tolong nanti siapkan ya. Oh iya pasti. Semuanya ini Tamu-tamu masih banyak. Pasti satu mie-nya 5 juta ya kalau saya Oke, masak ya. siap. Tapi seorangnya ya tuh. Sama orangnya. Oh sak sutile mas, gak apa-apa ya. Karena sari mie goreng ayam kremes makin nyakres, makin Gurih. Min. Mintu dulu.